Enggak, Mbak Ruli diajak iki. Mbak Yuli. Kalian garwanipun. Nggih. Mister Rian. Mister Rika Ryan. Suku-suku batok elak. Lele payung buta majentik monggo lupa muwon ora yen noba yen tore monggo bisa ya bersama Mbak lele payung buta majentik lolo lupa noba yen urip Bos, Pripun? Mas Rian tidak bisa hadir di sini karena sudah pulang. oh mantuk ning ndi Ning Dandong. Loh, daleme ning luar negeri kok. Di. Amerika. Lah yo Dandong, Amerika Serengat. Sengat lah yo tan kono kok iso mangsani. Ndak apa-apa ya. Panjenengan pun menika lenggah wonten Bali. Oh, Bali. Lenggah wonten Dubai. Oh, wonten Amerika, nggih. Niku. Nggih. Nggih. Ngerti tok. Oh iya. Rono iku kula niku iso tak kucing rono jan. Dipun selingi kemawon kersanipun Wonten Paranggana menika. Niki kopi ingkang saking Blitar rumiyin niki. Nggih. ada to. Oh, Mbah Sukron niki. Ha. Pundi menika to? Nggih. Wah, nek niki nun pangapunten Mas. Pripun? Dalang lek ora kaya nun sewu. Dalang lek Mas Cahyo itu beda dengan dalang-dalang lainnya. Napa nggih? Dalang lek dalang-dalang lokal kene ya. Nggih. Ngadekan kewan iki mesti gawe dekorasi. Oh iya no. Mas Cahyo ya adekan kewan mesti gawe kewan tenanan ngono kuwi. Dadi Lho iki ora ana. Lho kuwi payu wis templek ning kono kok iso. Menika, Pak. Nggih, Alhamdulillah. menengan, Nduk. Nggih, Nah, nggih. iya. Ini, Kenalan. Ini, Mas yen wis kenal mbok menawa sing mirsani ana sing rung tepung. Alhamdulillah. Iki sakmene iki paling tak ya wis apik, iso ning budaya banget kok iso. Nggih. Anu karo Om Kluthuk, Dok. Coba. Ah, ngono. saya ayu Dek sampean, Dek. Nggih ta. Asmamu sapa, Dek? Diva. Diva, cocok. Insyaallah sampean iki sampean dadi diva sinden tradisional. Amin. Sampean diganti ya, Dek. Ya iki aja kembang melati ya. Lah napa? Sampean diganti kembang api gitu dadi rada Ya kobong to sing cengelmu kok iso. diva. Bocah wedok ki angger bathuke nono. Alex ngomong Nggih, katuranggane. Katuranggane ki Nggih. pemikir masa depan mengatur manajemen perekonomian rumah tangga. Ki apik. Karena apa? Luas, dalam pemikirannya luas. bojoku iki bathik nonong ngantek separo ya. Niku Nono nonong separuh ki. Kene terus kene maju mah ngono. Lah tek koyo turunan banyak ngono. Nyendenge batak bentuk ning tembok Wah, lah. ngawur wae. Berarti lemu nata infrastruktur kurang. Malah. Apik. Cepi, Dek. Dalem pundi? Lego. Oh, lego. Nggih. Ngerti, Dok? Lego ndi, Dok? Lego. Oh, iya. Pirsa jenengan? Roh. Heeh. Lego ndi? Kemloko. Mloko, Ngoran. Nggih. Ah, iya. Kok pirsa? Lah, aku sabaku ning kono aku biyen. Anake ommu ki ning kono, Dok. Ning polsek. Ning polsek kono. Saiki pindah ning Srengat. Saiki pindah ning polsek Anu, Serengat. dinase polisi teng ya? mriku. Nyopet kecekel iki. Rapena iki. Ya, cok. Cacah. Bapak iki penadah. Nggih. Bang apa? Nggih. Nggih. Napa niki? Ayo sing kepenak. Piyayi kene iki nyeneki kok, Dok. Terus? Orpe dijak kepiye ya kepenak. Sing kene ya Pak Di ya mirsani, kene ya mirsani. Mister Rian ya jos. Napa, Mas? Cepake jeding dawa. Jeding piye wong kuwi kalenan kok iso. Maune kok nenek wong kejlungup ra roh keplese. Guyu wong akeh ra ngerti. Kowe ya guyu. Kowe guyu. Nyapa aku guyu mesakne no. Lho kudune guyu lho. Kon guyu piye wong sing kepleset ya aku dhewe kok. Biayaan ora. Lah wong kuwi sembatane cilik kok, Mas. Kudune tekku kowe. Pak, tembang Pak. Sing enek bawane, syukur lek iso
Roman karo Mas. Ayo oke. Anu pelet ya, Gus. Ah iya, nggih. Kula niku dibengi iki rada bingung Mas, ngapunten. Napa? Piye apane sing gamelane yo komplit pelok slindro. Gamelane komplit iki lho, cah iki wong iki lho. Kok nek Pak Minto, Pak Eko. Lali kuwi rada bledu. Bineka Tunggal Ika ngene iki. Wong iki pangapunten Mas. Sok kala konotasine piyayino benten-benten. Kae yogane kae, dalange kae, kae yogane kae, dalange kae. Yo saiki dadi justru ini kita lihatkan bahwa keharmonisan seniman seniwati tidak di Jawa Timur dan di Jawa Tengah, tapi bersatu padu untuk membawa harkat martabat budaya Indonesia. Ngono itu kesamaan. Kaya kembang taman kae ana mawar ana melati ning kabeh harum. Nggih, lah nggih kula niku lho ngrungokne kok gamelane kok penak bareng munggah iki lho. Iki Pak Minto. Pak Eko lho kok nggone Pak Boy ndek iki. Oh iya, dapet iki enek guys. Iki yo boi kan. Pak Jakon renteng iki Mas Jakon. Apa nembange Mas Kritik? Pamintaku, Pak. Wah iya, dandang gula. Iya, dandang gula wae. Ayo. Aku karo karo sampean ya, Dik. Mas Lutuk derek mboten? Jongko ae. Dekorasi no. Nun, dekorasi. Dadi katut iki nyambut gawe. Sing nembang lak wong loro. Ya iki pelengkap. Oke, siap. Kene nduk. Mas, notasi. Notasi kayak buku itu. Tintingan. Pamintaku. Kowe kok njuk melat-melet wae ngopo to, Nduk? Biyen iki laire nyidam nyambe. Awang digadho kok nginang ngene wae. Mboten nembe kecaket semut. Kowe kira ngawur wae. Iya. Wong ngene duwe ciri khas dhewe-dhewe ya ben. Nasida asih atut runtut tansah reruntungan Jan, bocah iki wendonane akeh. Lah piye? Mau melet, lah saiki sirahe menyenang ngene terus iki. Kaya jam ya. Domohi wong wedok iki ya nek kuwi ndi wong sok tuwek-tuwekane wong wedok karo wong lanang. Ayo tuwek wong lanang no. Kowe wong lanang. Lah, piye tengere? Lah jenenge wong lanang kan imam rumah tangga. Otot bayune kuat. Salah. Iki. Tenger iki lek mlaku. Wong lek wedok tek wis ora kuat. Piye Mas? Nek tuwek wedok, mlakune piye Mas? Ndi yo mesti. Oh alah lho. Sirahe gedek. Sebabe piye Mas? Wis gak mampu. Oh lho. Mulane lek wong lanang mesti gak mampu. Ning ndi lek men? Wah, aku ambil ning ndi. Lho padha ae. Iya. Coba terusno Cahayu, Jabi. Plak-plak wae ngopo. Properti barang apa. Ngene. Endahing bengi iki kaya-kaya ora bisa marnani ana ing penggalihku lho, Dik. Mergo kaya-kaya peteng. Mergo sing iso madangi mung sliramu. Mboten niki. Kok aku bucak ini kon madangi piye kok iso? Ora aku koyo dop. Sampeyan ki tak ibaratke kaya cahya sing sumunar ngono lho. Iya. Apa ya kepenak leh jumeneng terus? Mboten. Keju to mrene. Kesel to nembang sing apik karo lungguh. Coba. Kene kursine. Kene Kang. Mesake bocah ki ben terpegang dengan karakternya iki ngono. Nah. Niki pripun napa? Lho kuwi lenggahno. Kursine. Minangka kuwi dadi damparing keprabon anggonmu lelenggahan bengi iki. Kok lungguh ora apa-apa kok ideke ora apa-apa kuwi ayo. Kursi kuat kuwi, Nduk. Wah, aja begagah. Mboten. Tapi putri iki lenggahe ngene, nu. Nah, nu. Keduren ketoke Mas Kritik kuwi. Oh, Tadi keduren. Iki nek keduren kok kene disuruh mudhun. Nah. Oh, ngoten, kok canggih. Enes telane nggih to. Nek iki rada-rada. Nek iki mudhun plek. Nah, nek kepengin dhuwur, Nggih. kene tak duduhi rene. Telane nanti. Tombole ning kene. Parang lho iki canggih lho iki ora. Canggih lho. Ngono ya.
Kuwi nek mendek kuwi rada suruh ngono. Kok nek pengen munggah, nah ngono. Saking mriko mau. Ngono to sik jajar ngono. Nek Kula tak keduren nyoba, suruh. nggih. Nah, nek pengen munggah iki dhewe. Iku. Lah. Kula tak nyoba. Ya ngono. Lah kedone ngeten. Dhuwurno sik. Oh, dur. Dhuwurno sik ku lagi dindekke. Loh, Ardi dhuwur. dadi dhuwurke iki lho. Aku mah nyoba. Iku lek sing didol iki ora dhuwur, Lah ngopo? modot. Moto tak sendiri kene. Oh, mau. Nafsu ya kau. Oh, no. Ki metu, Nduk. Nggih. Tempelmu kuwi. Ya. Nah. Wah, duh. Dewa. Nyapa kok duh dewa kuwi lho? Datan kingkang. Iya. Kok duh dewa. Terapatute dados kursi wae. Wah, wis jan kuwi melu Pak Boy eneh lho. Wis jan melu iki apik lho iki. Datan kinggang. Miki cedhakke. Nah, wibawa ngono lho. Datan lan dhuwur. Dah, ngono lho. Luwih antep lho, gede. Dah. Cemeng iki cemeng ketribelen. Basnya ditambahin sedikit. Lo. Ayo. Low. Nah, Nah. Da. Dah, kurang gede sithik. Da. Gandeng tangane suarane digedhekke. Da. Kurang gede po. Da. Yang di. Kurang gede. Malah ngedeni. Sik guyumu ndak penak lho. Kaya syuting RRI. Datan kinggang sarambut welas mring awak. Iya kok ngono. Kok iso kok ngono iki? Kok iso kok ngono piye to? campur iki. Mare wis ganti, saya wis ganti lho. Ganti Pak Boy. Kok itu? Sampai saya Iki langgam bawane iki Sidosari ha ya. iso kok ngono. Alah ya Ganti Allah. kok ganti Pak Boy. Lamun Adoh. adoh caketing Gendhi nduk, sampean Mbak Siva. Yen cedak tansah mulat. Mripatmu apik lho. Nggih. Kok iso dadi wanita centil lho. iki nek wong wedok iki kok kedepe kerep. Berarti wong wedok sing nun sewu sregep ngibadah. Sing ngomong sapa? Lho, Bojoku iki wedok kedewe kerep ini ya. Lah kok tibake kulino dadi batung saya. masyaallah. Ayo. Paling melu Pak Boy iki. Sita asih Jane aku mesakne anggere banyol terus iki korban iki bojone mesakne aku. Mboten Mas. Aku ngerti karo bojomu piyane setia, piyane apik, rapiak semana. Nggih. Bojo dilolokne. Mboten. Nek guyon Mas. Guyon ya. Asline kula niku lek teng non sewu nggih teng panggung niku kula ngeloni bojo kula sok elek ngoten nggih. Heeh. Asline bojo kula ayu Mas. Ayo ya. Nggih, Lahir batin nggih. lahir batin. Syukur. Ayu apa? Tapi semu awake godit Mas. Awake gudi. Tambah lemu. Lemu nang lek turu lho ya. Angger miring lho ya. Heeh. Iki kok spray lho, iki ngusung lembet. Layakno awakmu dhek iki glagepen. Lah ketutupan lemak aku. Kok iso glagepen to? Turu iso Badanku glagepen. lho, kemelku kok kulit aku yo ngono. Mula kon olahraga bojomu ki. Lampun. Pendengi pun melu yoga. Bojo kula bisa nggih. Nggih. Lu yoga bojo kula. yoga niku sinten Kok melu yoga berarti awakmu ora tanggung jawab. Lah nyapa to?
Lah saiki melu yoga iki lho. Yoga itu. Oh, senam ya. Lah sing latih jenenge yoga. Kan lari-lari ngono lho. Lari-lari kan. Oh, belisuk Mas. Angger nyolong lo mlayu juga. Ya. Ya. Indo mimi lan mintuna Ayo. ayo bareng nimbas hanet tapi wajib Nono. Sito asih Maksudnya Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ra numpak taksi dewean apa ora ngerti Timbangan pun aku gelem ngancani. ayo apa ya tenan ra ngancani tope wong legan golek momongan niki belanja napa mbak badhe pindahan awan-awan lunga blonjo ning pasar bae rawan blonjo kanggo kurapati penting ayo Dek tak tertib ning ndi semua coba ayo tak tindak pun tidak ayu badhe tindak pun Tadi karena tindak wae ra numpak taksi. jalan apa ora wedi tindak anggur kula kurun ngancani
arep pindah. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Rawan rondo kanggo kurapati penting. Maka misterian. Terima kasih Mbak Dita. Pak, makasih. Ini Mr. Yan sudah standby. Nggih to? Yes. Masyaallah. Standby and cus. Terus iki apa? Apa ki? Rene ki apa? Cus. Kambie. Aku mbok Les suntik. kambie. Lah kowe nek ane di aku wis cus rono lah ngono kae. Come here Mr. Yan. Yes. Maka iya. Mister, please OTW ini. Suara suling kumandang suarane. Tolak tulik. Ranyo ake. Kanya. Mbak Yuni, jajak kesini Mbak Yuni. Enggak apa-apa. Ya. Ya, maka. Biar enak. Maka Mbak Yuni, enak. Yes. Thank you. Ya. Maka tepuk tangan tuh Mbak Yuni dan juga Mr. Yan. Ya. Masya, Mbak Yuni Masya. Sama Mbak Yuni, sama Mbak Yuni. Sikat. Suwo. Yo. Beliaunya Mr. Yan dan juga Mbak Yuli ini hanya ingin menikmati pagelaran wayang pada malam hari ini. Jadi tidak mengurangi rasa hormat. Beliaunya izin tidak bisa naik ke atas panggung. Beliaunya hanya bisa menemani dengan warga-warga masyarakat Candirejo ini. Dan insya Allah kita semuanya mengatakan banyak-banyak terima kasih. Tapi sebetulnya Mas Jo, karena ini kan streaming Mas. Paling tidak masyarakat Amerika Serikat juga. Akan disengat loh. Jadi Amerika Perso. Jadi gini Mbak Yuli izin. Sebetulnya tuh kita itu momentum yang bahagia. Bahwasanya gini, kita ingin menunjukkan bahwasanya warga asing yang juga bisa cinta terhadap budaya kita. Ingin menunjukkan seperti itu Mbak Yuli. Mohon kesini sebentar, boleh Mbak Yuli. Apa kira-kira gila karo Mas Kluduk ya? Betul, ini Pak. Lek jijik paling ya, jijik ya. Ketoke nek disepoti Jawa kok ora pas. Lagu barat Mas, lagu barat. Apa? Wiwit biyen mulo. Baik. Mbak Yuli, sebentar saja. Saya ingin Thank you. Terima kasih. Menikmati kok ya. Siap. Iki Mr. Rian itu Amerikanya mana Mbak Yuli? Kulon Amerikane, kulon tuku rate. Iya, dong. Mana Mbak Yuli? Amerikanya?
Oh, iku yo ngapusi. Ngendi, Dok? Tiba kene no. Ngendi? Dandong. Kok gandong bangsane Piye Amerika ra kersa saiki ganti piye Jepang wae. Siap. Oke, itu lho. Iki enak loro iki nang kene. Di mana, Bos? Iki enak Mbak Birgita enak Wah, nang oke, siap. Oh, Jepang. Wah, tak keke lagu Jepang. Lho, apa? Judulnya Zuenli. Apa? Zuenli. Piye lagune? Loh, Zuenli. Cueli. Di Cina. Lah ya Cina Jepang lah enek to. Padha sipite padha ya. Lah ya padha to. Zuenli. Ya. Zuenli Mas, Zuenli. Ya. Monggo, Dik. Nggih, jumeneng Mbak Ya. Minong, Mbak Birgita. Lagunya Zuenli ya.